A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Utawi saged puji kepada Allah pangerani alam kabeh. Kang sanatiasa tulung maring kasih kaulas asih ingkang murah ingan dunya datanan luput sami inuang laksana yaiku ratu ingkang luwih adil kang asih ing sesama pun ngamuji wong widi utawi ikilah saja kita kang ngumpulakeun ing sakeh kalahanipun kang kekasih Syabdul Qadir jalani ingkang bangsa kara munjungi ngabakti maniyang sukma lana kaluhaning sakeh para wali ing mangsa jaman pira-pira sakeh perwali kang agung ngrek sadaya ingkang manfaat kabeh kalawani kang sampun kinariyadon dening wong widi saking wali lurung jaman ikemang kadesan aminlah saking kita mulasatul mubakhir karena merica kita kutub Rabbani wal arifin samadani sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Jartani Abdul Qadir Jailani kalawan nyatakaken maring kamayanane dalam zaman niku sakeh parwali kafir pirang-pirang kitab iku cerita kang manfaat kang nyaga sakeh lakukan yakti lan nyaga lan mereka kan maya beki kalau bakakan maya Tuhan maka sunnah tutur sesene cerita niku Syabdul Qadir jalani nangge ngaraga putra Musa donga basa epan ka putra dening Musa punika kasih wideni handakos ika wali